Cerita cekak ira-iraan warisan ing lemari jati. Anggitanipun Ari W. Kurniawan. 20 taun aku ninggalne omah iki. Omah lawas ing pinggir kutha Blitar iki saiki katon singlu. Tembok-temboke padha njamur lan lumuten. Aku bagus. Aku mulih mrene merga eyang kakung nembe seda. Wasiate eyang kakung mung siji. Jaganen isine omah iki. Ning aja pisan-pisan demok lemari jati ing kamar mburi. Ngono dawuhe eyang kakung. Kabeh barang-barang sing ana ing jero omah iki isih utuh. Isih kaya mbiyen nalika aku lan ibu metu teka omah iki menyang Jakarta saperlu nyambut gawe. Aku mlaku menyang kamar mburi. Kamar sing kawit mbiyen tansah dikunci dening eyang kakung. Wong sak omah ngarani kamar larangan. Nanging bener, saya dipenging malah sansaya penasaran. Lan rasa penasaran manungsa kuwi luwih gedhe tinimbang rasa wedi. Ing jero kamar kuwi ana lemari jati gedhi sing kebak ukir-ukiran. Ukiran kang gambarake perang Bratayuda. Anehe ana ukiran sawijining paraga kang praupane kaya wis dibusek. Aku pengen weruh luwih jero. Nanging lemarine dikunci. Lemari jati kuwi nggondo kembang kenanga. Tanganku keder, atiku deg-degan. Keringet anyep tumetes ning sak kujur awakku. Aja le. Swara lirih kuwi nggawe aku njumbul. Aku noleh rono rene, ora ana sapa-sapa. Apa aku mung krungon-krungonen? Nanging suarane keprungu eneh. Saiki luwih cetha. Aja dipadakne karo kowe le. Aku eling banget. Kuwi suarane eyang kakung. Atiku teratapan. Keringet anyep ngebaki bathukku. Nanging rasa penasaranku wis ora kena diempet. Aku njajal goleki eneh kuncine. Ning dhuwur lemari, ning ngisor lemari, ning cantolan pinggir lemari, nanging panggah urung temu. Banjur aku arep metu teka kamar kuwi, njajal tak golekane ning kamare eyang kakung. Nanging nalika aku malih awak, ujuk-ujuk lawang lemari jati kuwi muni mak klik. Eroh-eroh kunci lemari wis mancep. Aku kaget. Atiku sansaya deg-degan. Lawang lemari jati alon-alon buka dhewe. Krungu swara sing gegirisi, kaya suarane wong wedok sing lagi nangis. Hawa adem metu saka jero lemari. Senterku biar pet, kadang mati, kadang empan. Lah dalah, aku njingkat. Isine lemari kuwi dudu dhuwit utawa mas-masan, nanging kaca pengilon gedhi sing murep. Tak cekel kaca kuwi, tak jupuk kanthi ngati-ngati, banjur tak dekne. Aku eruh bayanganku dhewe. Ana sing nyolowadi. Aneh. Bayanganku ning kaca pengilon kuwi ora mesem nalika aku mesem. Bayanganku katon pucet. Mripate ireng kabeh lan nganggo klambi adat Jawa. Bayangan kuwi ora obah. Dumadakan ing kaca pengilon ana tulisan. Kowe kudu ngerti, Bagus. Banjur aku ngrasa rohku kaya ditarik menyang jero kaca.
Aku weruh dina-dina, minggu-minggu, sasi-sasi, lan taun-taun kepungkur. Aku weruh Eyang Kakung isih enom, pinarak karo wong ireng gedhi dhuwur, gawe prajanjen kanggo njaga kesugihane kulawarga, kanthi tumbal mripate putune sing mbarep. Saiki aku ngerti Eyang Kakung ngutus aku lan ibu lunga adoh kuwi tujuane kanggo nyelametne aku saka tumbal iki. Eyang Kakung ora bisa endo kajaba kanthi njaga kaca pengilon panggah ing jero lemari jati iki. Ora oleh ana sing buka, nanging saiki lawang lemari wis tak buka. Wong ireng gedhi dhuwur kuwi wis ucul lan weruh yen tumbale wis teka. Tangan ireng kebak kuku dawa sing landhep wiwit metu saka kaca pengilon. Aku ora bisa mlayu, sikilku kaku, tanganku njajal grayah-grayah, njajal noleh kiwa tengen. Katon ana gunting lawas ing jero lemari sisih ngisor. Saknalika gunting tak ranggeh, tak saut, banjur tak tunjepne ning kaca pengilon. Prang! Kaca pengilon kuwi pecah. Swara jerit ngebaki kamar. Ora let suwi, swasana dadi sepi mampring. Alon-alon lemari jati kuwi ambruk lan ambyar dadi lebo. Aku tenger-tenger, awakku ambruk ing jogan, ambekanku megap-megap. Gondo kembang kenanga malih dadi hawa sing ambune seger. Prajanjen wis rampung, nanging nalika aku nyawang pecahane kaca pengilon, ketok mripatku ing kaca kuwi tetep ireng kabeh.